aku lirangmu ya isapro akan bisa lulut di hati. Jose bu. Sak Jose. Hei. Dikongke mbak. Yuk, monggo mas. Sabda panitraku, kaya sedramu, tak yo isi sesu. Biasa. Ngene iki nek ya gone nom kabeh ya ngene iki. Ya ya Mbak, pokoke jeneng kabeh ngene. Wis pokoke ora mikir bayaran, nah, tenang aja. Pokoke wis semangat gitu lho. Wis pokoke anggar kancane digawe wis ngene iki, sesuk jeneng digawe wis ngene iki. Oh nggih, siap. Siap pokoke, aja kuwatir pokoke. Luar biasa. Mekar sari sak jose. Yuk. Sat. Walah. Kene iki nek pecute dunek iki ya bahaya nek. Isa muni sak nggon-nggon. Sabda padhe. Luar biasa pada siang hari ini New Mekar Sari dolalae wong Purworejo